Masjid. Oh, Mbah. Lah niku kok enten warga tinggal di hutan niku warga pundi asine, Mbah? Mbah niku pundi? Lanjak langsung. Oh, memang sukanya tinggal di hutan. Itu yang perempuan itu, ibu-ibu itu? Itu yang oh, berarti bersaudara. Kakak beradik tinggalnya di hutan. Oh, sudah kira-kira sudah berapa lama Bu tinggal di mriku nggih? Oh, kok ditanya kok agak ini ya? Mboten. Nggih, wau pun teng mriko. Ajeng teng pundi, Mbah? Oh, daleme pundi? Oh, mriku. Masjid. Oh, Mbah. Lah niku kok enten warga tinggal di hutan niku warga pundi asine, Mbah? Mbah niku pundi? Lanjak langsung. Oh, memang sukanya tinggal di hutan. Nggih. Itu yang perempuan itu, ibu-ibu itu? Itu yang Nggih, oh, berarti bersaudara. Nggih. Kakak beradik tinggalnya di hutan. Oh, sudah kira-kira sudah berapa lama Bu tinggal di mriku nggih? Oh, kok ditanya kok agak ini ya? Pendengarannya kurang nggih. Tadi ibunya tadi loh. Kan rapi pripun. Oh, berarti kirang istilahnya nggih. Tapi yang adiknya napa? Nggih. Wonten wono mawon kok. Nggih Oh. metal, nanam jagung. Metal niku bertani. Nggih, sembarang nggih. Macul, nyangkul. Nggih. Oh. Nggih kula nggih penasaran dapat informasi bahwasanya di tengah-tengah hutan milik perhutani nggih ada warga tinggal di hutan. Bener emang bener saya ngecek sana ada tadi ketemu sama ibunya tapi yang adiknya yang laki-laki nggak ketemu. Katanya di ladang. Nggih. Oh. Nggih, nganu napa niku? Maton pisang, maton napa? Terus untuk kebutuhan sehari-hari ini pripun niku nggih? Lah nggih nganu pisang niku. Nah untuk makan beli beras ke warung kan jauh toh Bu? Nggih, ten Kalimaling. Walah. Niku. Jauh berarti ya Bu ya? Lampah. Jalan kaki. Dari sini jalan kaki Nggih. ke sana. Nggih medal mriku. Medal hutan. Nggih. Masya Allah. Astagfirullahaladzim, bengak-bengak. Oh berarti tadi ibunya kalau ke pasar itu jalan kaki lewat hutan. Oh berarti yang Mbah Amirnya itu yang ke pasarnya Nggih. jalan tengah-tengah hutan berarti. Mendhet nganu niku. Oh sing sabin. Oh. Oh, tebas bensin. Oh tumbas bensin apa anu? Lah moga napa, Mbak? Oh motornya niku jenengan punya jenengan. Oh ya. Tadi motor ibunya ya moga di sana kehabisan bensin. Oh alah nggih. Oh berarti kalau ke pasar itu Mbah Amirnya itu nggih Nggih. untuk beli misalkan kebutuhan sehari-hari itu nggih. Wase niku nggih sak teger, bumbune nggih nganu kandel pindah. Sekalian Nggih. belanjanya nggih Bu nggih. Nggih teng Bamban nggih enten. Mbah niku pundi to? Lah nggih niku pergine niki turuten nika munggah. 12 mriko. Nggih. Enten Nanjak mriku. enten di Somali mriko. Nggih. Lah kampungnya niku rame napa anu? Rame Mandaran Ageng Bamban niku. Selain jalan ini lewat mana Bu? Ora mboten saged. Jalannya gini kemana nggih? Nggih. Ini jalan satu-satunya ini. Nggih, saged ning nganu. Oh. Pergine niku. Lah terus nak warga mriko ajeng teng kota? Dan nggih teng Kalimaling mriku. Wiyose pundi? Nun? Lewatnya mana?
Bamban Kendel. Sana berarti Bu ya. Wonten akses jalan. Aku ngeten iki. Oh, ada akses jalannya. Oh, ngoten. Niku ageng mriko. Niki kan pergi alas niki. Pergi alas niki nggih. Oh, jalan ke hutan. Wah, nganu nggih nak dalu kados napa nggih Bu nggih. Lha mboten niku sampun dipotongi nganune Pitane jati nggih, jatine pun dipotongi. Ndek riyen peteng dedet. Rumbul nggih. Sing tengah-tengah bener-bener Nggih. tengah-tengah wono nggih. Alah, mboten wonten kula mawon. Kok anu wonten nggih. Kok wonten nggih. Nggih. Napa tiyang pinter Bu? Iya ning ngantos juga kok ambruk. Turene Pagar yang apa? pinter nggih. Tiyang pinter napa? Apunten. Nggih, Mak, Mbah Amire to. Mbah Amire. Oh, Mbah Amire nggih. Nggih. Oh, berarti bukan warga mriki nggih. Bamban berarti nggih. Wonten nginggil nggih. Oh, berarti tinggalnya memang Nggih namung nyuwuk tiyang alit. oh. Berarti memang niatnya tinggalnya itu memang di hutan nggih Bu nggih. Kuwi kok nggih gadah griya ning sing dinggene mriki. Janjange nganu wau rusak roboh ngoten. Roboh kok ngoten. Ha? Sing setri, nak sing Mbah Amire to sing gadah. Oh, punya rumah tempatnya anaknya mungkin ya nggih. Nggih. Punya keluarga mboten to Bu? Gadah ning meninggal bojone. Oh, sudah meninggal. Larene pun asanggagan kalih. Oh, punya anak berarti nggih. Wah, kasihan nggih Bu nggih kondisine kula wau nuweni mriko. Ya Allah kondisine. Miris nggih, miris Bu. Tapi dari warga semuanya emang Sudah tahu Bu. maksudnya kalau ada salah satu warga ini tinggal di Nggih, situ. gap ya anu nggih. Anu mampir saya ngoten. Mohon timbal. Mampir saya. Kula nggih informasi niku saking anu Pak Samsudin Tandusari. Tandusari. Mbah RT. Nggih niku asal informasi kok enten tiyang manggil teng alas lah niku wau. Tanggane kula nggih enten kilan ki ambek Mbah Tuwa niku wae. Teng alas. Mbah Setri, Mbah Wedok. Teng alas ninggal anu Nggih, romae. kilane niku wau. Romae teng hutan. Nggih enten kebon. Mencil. Teng kebon mencil. Nggih, mencil. Oh, Mun sepuh Bu. Mpun Setri. sebelah putih niku, Bu. Alah niku enten Niki kampung. nggih. Nggih, Jati. Niku ora enten griya majenge kan nganu setunggal. Setunggal niki. Niku wau. Oh. Terus saya enten ngilan. Oh, terus yang mlebet. Nggih. Teng jero. Oh, nggih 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 nggih. Nggih burine tiyang sepuh niku wau. Mingkinge. Niku omah gubuk napa omah anu, Bu? Griya sae. Oh, griya sae. Ah, nggih. Oh, griya sae to. Mboten kados kuwi wau. Mboten romahe sudah bagus. Nggih asal bantuan. Oh, pun di nganu bedah rumah. Sepuh nggih. Oh, nggih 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 nggih. Nggih, monggo, Bu. Ngene. Monggo dilanjut Bu, pun sonten. Nggih ngatos-ngatos nggih. Ya ya keten kok. Ya keten nembe teng wono to, Bu. Nggih. Nggih. Nggih, mangke ternake nggih kapiran nggih. Ajeng padus pakan. Nggih. Ajeng mendhet jagung Pak Sap. Oh, ini bapaknya mau panen jagung, Pak. Panen jagung. Oh, ini bapaknya. Oh, ajeng rumput. Oh, nggih. Oh, Jawa kok nggih, Pak nggih. Jalannya luar biasa niki, nggih. Jalannya menuju ke hutan ini. Seperti ini ya. Lah niki mun tuwek-tuwek mboten diundhuhi, Pak. Dereng tua. Oh.